ditaruh burung nembang blas iki. Ya mbak Dita tinggal mriki katuran nyanyi Mbak Dita penontonnya pun ngantasi ya mbak Dita tinggal mriki ya mbak Dita kuwi apa wis ben saune-unine. Ayo teno dideki. Dita kok wingnya. Oh anu ya tak. Tekno. Akhirnya nek dhewe melu joget. Oh, tak dhuwurke arep tak dekke sak karepe. Sing penting bojomu ora protes beres. Mambiat mayo neman gelang alit. Wah. Ya, dibawani sik. Wah. Ya, Mbak, ya, Mbak. Mambiat mayo neman Ngopo kok terus? piye to, Aku Dik? malah tak kowe iki ngopo? Nyenggai. Oh, senggak to? Heeh. Oh, lah ora omong. Oh, kok aku nek wis senggak disaut pengendang rembang ae. Endi Pengendang kerangan meten rembang. Mambung iki piye rembang dhewe. kowe? Pengendang loro sewan kabeh. Lah sing ngimping barang sing kenong ae. Oh, nganu. Iki silian kok iya. Ngendangi godrong. Ora. Tak kira ngendangi godrong. Pak izin ya. Oh, Pak izin tak kira godrong rembang. Gawane nek iso kompak, karena aku ora kompak blas. Kayak aku senggak ngono joget. Nah aku mesti dikacok lah loro kuwi ya. Titen aku. Yo. Suarane Kok ngalih ngopo? piye to, Dik, kok ngalih? Aku ki anggere karo wong wedok wani wedi aku. Aku tenan kalahku karo wong wedok wani aku. Iya. Gandeng belambiangan Gandeng belangyangan iki di rumah sik. Iya. Segan apa ora? Ora aku ngandake iki kok. Wah, wis get-geti menungso. ngerambia Ngapa? Ngapa kok guyu iki lho? Dit, kalau cinta katakan cinta. Kok cengengesan? sapa Apa? sing ngomong Lah cinta nembang karo guyu ku lho. Marake kacau. jane yo ngempet Dik, ora guyu kuwi ngempet asine Ngapa ta apa? gila Nek wedi wong lanang sik duwe perwira bareng gila. Aku dibola-bali digawe gelo. Iya. Wis Bayu ora nyawer, ditangonekke aku gelo. Eka ki yo marake gelo wong. Ngapa ta? Kameraku tutupi awake sampe gedene iki lho. Kowe linggo geser ono ora iso to? Ya. Iya tebek ya. Ya. nyarambiai Wah, wancine metu seko cah. Alah, senggane wancine metu sego. Kae lho aku ngomong kuwi. Ya senggane iki cakepane kuwi. Ora iso rapat. Rambai. Ayo. Nusantara Ayo, tak syuting. Kowe iki ora kesel to dalan sewengi. Kok iso ngrangkep dadi kameramen. Ayo. Yo aku. Di zoom. Betah. Kowe edan. Kene. Wah, Kok arep di zoom aku tanganku ora anu. kamera diwae si nonton mumet iki. Oh, saingan to penontonnya akeh aku timbangane gone Su Channel ae. Ya wanita. Ya sik. Ya. Pianyu Tes. wangi Tes. Yo, mek kowe karo kowe wedi. Ora apa-apa. Kenang wetan Matrih pindah. Pindah rene cah. Kolan
Iki ngapa kok malah wedi? Lah kaya ingo-ingo. Pak Irwasane India inguk-inguk. Oh, aku tak ana sing ngancani Pak pokoke. Ya. Maka kowe ngancani ya kudu sing padha. Ya. Lar lan kidul lalasangkar hang kalirian Kosek kendange rung muni kok joget. Mbah Kosek. Aneh. Bojone Eka iki pancen ngene. Neno. Belambiangan Yo. Tanah India. Meliare Taman Sari Nusantara Pelanjangan pelanjangan Ayo, bilangale diaturke. Monggo, yuk ya. Wes kelak semene lawase bisa nyari kaget yati sani piangi Yup. Terima kasih matur nuwun.